Iya. Wis candele aja. Yen tepi ku. Ngadep tembok iku doan. Gorong ae. Slaket dhewe. Gorong. Hai. Kemeringet ngono. Lho, kemeringet iki bawa iki ya. Iya, bawaan pen tiba ta iki. Lho, lho menang. Hey, sikite. Piye mah aku jarane. Yo iki sana-sana wis. Piye mah jarane. Nangis nanti koncengan mulai ternama saya ternama.